Ojo podo turu sore. Kok jek enek umat sing koyo ngene. Kenyatan. Rusak. Nih Magic Jet. Enak Magic Jet. Kayak Magic Jet. Ya kan nang Magic Jet. Loh salah. Magic Jet. Jangan kau tutupi yang krek meneng apa asik kan. Jangan kau tutupi Bukan kami bukan. wajahmu sayang dengan 10 jarimu. Amin. Sembarang kok amin sih. Gak iso sik kon kene. Kade amin iki, Bos. Kon Ya iku seneng aku. apa sih? Apa kok seneng aku? Amin. Sulamin, Lah iku mang apa? pelaminan kelabu. Pelaminan kelabu jadi terubus kelamin. Kelamin niku lho 31 goblok. Sing metu iku sepur. Lagune pelaminan kelabu. Kau bagaikan rahwana yang krek enak rek. Durung mari kok enak. Kane kabur ini kok kedukuran mana? Mencuci mencuri oh iya bener iki apa rusuh ae kok niku mencuri Dewi Sinta dari tangan. Oh yes. Oh brek. Apa ngono jaketmu? Ngene. Tak pedang dung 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 tak entang entang tak entang tak entang tak entang sing kendangane ngono. Aku bagian apa? Kon bagian utang. Kok wis dadi tak? Iki lho bagian dhewe bas, kene bas. Kon iso sing ngebas. Ya. Kon nek kon gak iso tak kene lho, Met. Lah, Ngebas. aku sembarang iso. Ngebas. Oh, ngebas terubus ae. Kon saya ngebas, sing ngebasi lagune. Lah iso sing ngebasi. Siap? Ya. Oke. Ngebasi ya. Apa? Apa kan? Gare kongkon ngebasi. Lah kok ngebasi ngono? Apa gare ngebasi apa? Gatek meteng. Suarane gede kok. Cum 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 tak cum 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 lem cum cum lem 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 gelem Kok iso tem. Ayo dak siap. Piramitario. Trialago trinoko sari rale wolono kenang gadul. Dolan awan-awan delok manten titenono besok gede kowe dadi opo. Kodang bako enak bako ampek bako sedang cangkro engkro no arek wedok lungguhe dodok